Putra Pandhawa tata katirisaya indriyaksasa marutut om pawonobana marga samrana lan marayang Panca payusian kulingan limo Mangkaing suku kedeping netro kreteking nolo. Wadah, suku karepe dhewe. Wataing satrio yen kudu bali. Ora dalah, wani karo aku, Gus. Sing tak wedeni apamu yakso. Parat. Thank you.
Saksono mentang langkap kyalo mapas kumrit soro cep paring tekane hantoko neki Aku mati. Pirantiku ketatam gase. Aduh. Ijek enek. Mas Gong, Gong, minggir Gong. Panahe Ndara Abimanyu ki siji dadi 1000 lho.
Lah iya wong ana sing nglungsep-nglungsep ning nggon godhong kok kari tibane entuk mbun-bunanmu kok. Lah lah lah. Assalamualaikum salam. Assalamualaikum salam. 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 Wong panah kok iso assalamualaikum ki. Lah kaget ki lah ya. Nek kaget ora ya. Assalamualaikum. Aduh. Kene aduh. Aduh. Kene ora tembus lho. Aduh. Luwe. Oh. Sek iki piye? Terus batang-batang buta iki kok ya iso entuk bathuk barang iki. Lah ya wong jenenge we ayo digolong. Lah iki terus buta papat teng gletang iki terus piye kok nek ora dipendem ngambon-ngamboni. Ayo diguwak. Kowe guwak ndi? Heh? Aku tak guwak iki we. Kaya kuat gotong cah semene-mene gede nih. Lah iya kuwi to. Ah. Kah, ya. Wis. Ayo terus. Hus. Buta ki urip ya ngrekasane wong kare mati kok ya ngrekasane wong. Lek mbok apake? Iki carane kepiye iki? Lek terus carane piye? Ngene lho. Tak ajari iki lho. Ki. Ngene ditangekke. Nah, terus digendong. Wala kocrok. Malah sing mati gendong sing waras ki coba. Kewalik. Gimana mau ngajari kepiye? Lah ya ilmumu ki lho. Lah ya buta ki ditangekke terus tak gendong tak go mlebu. Sing digendong mau kowe ya nyok. Mripat ki nek sing kero aku kok sing ra weruh kowe lho. Kowe ki do diajari kok. Mau ki lho, ngene. Coba. Butane ditangekke. Ya butane. Mati. Terus ditangekke. Terus tangekke. Kok sing nangekke kowe. Moh kowe dudu butane kok nangekke. Ambok nangek iya. Terus iki piye? Ditangekke. Kuwi. Mesake selak ngambon-ngamboni. Mosok buta mati mung kepengin nangek iki ngopo? Lah sing kena nggon bokong ki lho. Oh. Panahe dijabut cek. Mas. Assalamualaikum. Mas, wis arep padang ki, Mas. Mas bakule wis teko, Mas. Wis salah. Kono, diguwakmu, guwak ning mburi. Wis. Kike. Wala iki ngono kok. Ora macem ning bokong. Iya. Wes. Eh? Angel iki. Oh. Kene. Ini. Ya, dijunjung. Nanti Rono apa Rono? Ayo Rono. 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 Kae. Rono ayo. Gue lubang e. Lho. Kuwi tanganmu kuwi sing mijet kuwi nggo nurat. Oh, nah, mula obah tengah. Rono apa ta? Nyandi. Rono kalau, kalau, kon kubangan kalau. Rono wae. Lah iya. Kocok kabeh. Oh. Iki buta iki rada nganyel kayak gini, glundung kayak. Matine mung separo ketoke. Ha iya cek urip. Glundung ke. Glundung. Nah. Terus. Glundung terus. Terus. Wes. Kare siji. Kare siji iki diundangke bakul wae. Buta kae mau urung mati aku bedhek. Urung mati mau. Lah piye? Engko nek nguyak ndoro piye? Lah nyatane nek mati, heeh. Diglundung-glundungke ora bakal iso milih dalan. Nah kudune iki nabrak wit iki lho, iso nyisih rono iki. Mati kok isih iso. Lah sinyale jek kuat tok ya. Nggih, ayo. Ngene wae iki celuke bakul wae. Heeh. Celuke bakul wae beteti. Go ning jagalan.
Ngono apa piye? Dicacah terus diricari-cari. Iya no. Apa ya yang diricari-cari buta itu? Nek rambak-rambak buta itu. Ayo, piye iki? Ngene, ngene, ngene. Gampang. Nggih, cara lawas iki. Ayo, ayo, kene, kene, kene. Berangkang, berangkang. Ayo, atek, atek, atek. Atek. Sik, dikompo sik. Kompo. Kompo. Oh, iya, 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 iya. Nah. Es, kaya tikus ah. Apa mau gembosnya pentilnya kayak ngendi? Ki? Apa mau gembos pentilnya kayak ngendi? Nggak malah mau gembos meneh. Wow. Gile-gile. Lagi malah nyelele. Komponeh, komponeh. Wah. Nah, wis kono. Berangkangke, berangkangke, berangkangke. Oh, apa? Mangga, Dara. Mangga, mangga. Gending marioneng ngene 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 ta apane sitoko yo ngene ngene pak ngene ngene wah perang ramene kowe ngono-ngono nganti sambrok buta ra ya rada kene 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 rada yo nonton tamane sitoko ayaa Pepalang sampun sirna ndara. Oh, Sri Gading. Kemuning. Kemuning. Kantun nutukne lampah apa menawa leres marung. Aku kok cocok nih. Oh, golek mie ayam boleh. Ngopo ya no. Ngono malah jajan mie ayam. Prayogane ayo enggal-enggal dipacotake. Oh ngaten nggih. Nangga sampah. Nangga jaga. Kang gengire-mire marung. Ndara Sri Kandi to. Tunjung merah tekan kanan ke ora wedi ana alas tole. Ha iya putri prajurit. Kita sama-sama ki dudu Ndara Sri Kandi ki. Sapa? Sri Karung. Sik ta. Kok Sri Karung ki? Kandi rak cilik. Heeh. Lah iki sira gedhe ki ya sak karung. Gak Sri Bagor. Jo setengengesan. Sri Bagor rak nesu karjo kono. Aku sedih lho Bagor. Lah entar sing napa kok sedih? Kenging napa to, Ndara? Kok lajeng nyumerapi Ndara Abimanyu kok malah muwun kuwi malah sen menapa? Jagat Dewa Bathara Angger Abimanyu. Kados pundi Kanjeng Pipi? Kawruhana yo Angger. Jeng Paran Arjuna kuwi mendro tanpa pepoyan, Ger. Inggih. Apa ya kowe dipamiti to, Ger? Mboten Kanjeng Bibi. Pramila kula ugi pratosaken bab mercanipun Kanjeng Rama Janaka Kanjeng Bibi ananging nek aturi kula aturi paduka sampun ngantos kedlarung-dlarung menggaliaken bab menika awit sampun dados padatanipun menawi to Kanjeng Rama Janaka menika remen jengkar Kanjeng Bibi. Ya pancen bener Kang Teh diaturmu nanging Ger Kang tetekake samsaya sedih banget. Ibumu Ger, ibumu Kang Mbok Wara Sembadra uga mintru Ger. Kanjeng Ibu Sembadra Murca Kanjeng Bibi. Lah kok malah hilang. Surem surem dadi Ndara Sembadra ya. Lah ya melu ilang. Cara-cara kasatriyan. Kacang. Layon anak iki nek meng ditinggal bapak ora kacau sedih. Watanan Yurol Ayung nek nganti ditinggal ibu yo maratane
rasane penggali abot. Golek irung petok malah iki ibuke lunga sisan. Kamangka nek ature yang resi biasa mau jari niki tadi pepajak. Lah mbok menawa kulak lampu tak ne. Menopo meneh padang iki. Leres Kanjeng Bibi paduka lak mboten doro Kanjeng Bibi. Orang ger kabeh padha nilarake madukara apa ya ora sedih to ger. Jagat dewa padha. Kanjeng Ibu. Duh. Kenging menopo paduka ginilar cengkar tanpa tepoyan Kanjeng Ibu. Eh sampun terlarung, terlarung Ken. Eh napa ginane antar abi sampeyan niki. Boleh. Aku iki gedheke rasane bendaramu kok kowe do tangisan dhewe di karepmu piye. Kok yo ono kalah Allah. Wah, wah semar. Pripun Den? Sampai nampung sumelang susah-susah kados ngaten. Iki udah pilih. Tamu dados lampahan kedah mekaten, Den. Akhirnya lakon lagi kedah dilakoni. Dete satu semua menang ngendi. Mau lak mbok gowo. Aku bakal ngupati kadangku kakang mbok Sembodro ya Allah. Eh, menika mbok menawi. Ampun, ampun dipenggalih sangat-sangat. Kersane yang widi nembe ngaten, sampean mboten perlu sisah-sisah mangke rak nggih purna piyambak berkawis menika. Nek upami Ndara Janaka. Janaka kesah nula tasih wonten punakawa. Ha nggih, resane kula siji-siji ngono iki rak ya. Ndara Janaka iki saben-saben lunga rak ya mesti iki golek ngilmu nambah sesep. Dilipur, dilipur. Kowe iki ora usah ngandani aku. Dilipur. Dina minggu sing tak tunggu. Kowe iki Bagong. Kuwi jenenge ngejak kencan tunggone. Jare kon lipur. Ah wong susah-susah kok. Injih wonten dawuh. Ana-ana marah-marah. Para Narjuna kuwi ora isah-isah. Kesah kok isah-isah. Kesah loro dikaji. Kowe mau kok ngomong isah-isah ta ya? Alah. Kupenge ya lara terus si ganti. Jebul kesah ngoten lho. Iki wong nek saking tresnane karo garwa kuwi sok-sok talingan bareng ora pati krungu. Oh. Ado yo, ado yo pirantiku remuk iki. Yes. Kabeh kepadha syukur. Aku kuwi lagi susah. Mene wong susah. Malah mbok godho. Gara-gara kowe kok iso gara-gara iki piye? Piye? Kok ndoro malah kaya wong edan kaya ngono. Ndoro Sikandi kok malah kaya ndengguk. Malah ora karu-karuan. Kayak kewalat karo aku. Lah apa jawab? Abi rantiku diremuk iki lho ya. Ayo, ayo tututi. Tututi. Ditututi. Ayo. Ayo Pak, ditututi Pak. Boleh. Kok ndak sik adoh. Monggo, Ben. Monggo, monggo jumen. Pamali mulai satrio menika tawang-tawang tangis turut margi. Dadosaken lemah ingkang sangkar Den. Wo Semar. Eh kula Ndara. Dosa lupute Abimanyu apa? Gineo. Lelakon matumpo-tumpo. Kang tumomo marang Abimanyu. Duh. Iki. Wo Semar. Ini mikir-mikir nembe dadi lakon sampeyan iku Den. Pramila monggo nglajengaken lampah ngupadi mursanipun ingkang Rama Kewula sampun ingkang bibi mangke anak-anak kula ingkang badhe ngemong Den. Yo yo yen kaya mangkono wa Semar aku manut marang kowe. Monggo kula dherekaken. Pun manut raos sampeyan iku mangke kepanggih Kang Den Bupati.
Kanjeng Ibu, Kanjeng Ibu, Kanjeng Ibu, Kanjeng Romo. Niku godhong sambiloto pahit niku Ndara. Kanjeng Romo, Kanjeng Ibu. Kenging menapa paduka wonten ing papan meniku? Mang waspadaken sanes Kanjeng Romo. Niku tanduran, Den. Ah. Punto sampun menggalih ingkang kados mekaten. Pitados kemawon, Den.